Adolan
ageng ramipun monggo. Muga-muga Gusti ngejabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing wundi jaranan jarane jaran taji jaranan jaran taji aja lali kawalengku uga monone mas janji-janjimu aku kang setya satu tak antene nganti saelengmu. Muga-muga Gusti ngejabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya ing ngene. Blaske manis Mas Damin. Taunana windanana tak antene nang pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae. Blaske manis
Juragan Bakso Pak Untung. Juragane Bakso Senayan ngersake napa? Perahu layar napa anu? Napa? Semangat, Dek. Pisang ketemu aneh kono kae pripun Bapak gawang-gawang angel dilaleki musik Puput rodok mari lho Rasmaraku. Nggih. Yang penting sehat-sehat Bapakku nggih, bahagia selalu. Amin. Jangan sedih terus. Ora. Ya, lanjut. Aku
ketemu aneh kono kae Gimana gimana gimana? kawan-kawan aku dilaleki Aduh, terus aku ora bisa lali ning atiku kaya bakal ketemu. muga-muga Gusti tansah amarna dadi srana usada lara asmara Jan luar biasa Om Damin. Kelingan 5 tahun yang lalu nggih. Ora 5 tahun, 10 tahun yang Oh, lalu. 10 tahun yang lalu. Sing kowe iki langsing. Cek cuwilik sampeyan. Iya. Ayo. Iki cek mbok posting ya to. Iya. Ayo. Kok genti iki sing dipotong gak diposting sing iki. Iya, kan iki wis padha lemune. Aku Terima kasih. Asik. Nah, jangan lupa biar kongkon lo karep. pulang jangan sampai bawa uang. Iya. Monggo Pak Jatine wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku padha ati rinten siang dalu Katan bisa suwe nggonku ngenteni liwung ing atiku anto jambe kadya ati sawiji anatyan abot tak lakoni niki anu Pade ora oleh kalau bojone kok Mas iya ya Sor. Sor. Tadi enten mriku niku enten sor mboten? enek Enten Enak. gian. ya biasanya Pak D iki nek rampung lagune lagi ngekei Oh, agek sor ya, Mas. iya sabda pandita ratu mring sliramu ladya ing sisiku mugi Gusti nglelahi tresnaku bakal ginawa mati lan putra Indonesia
kulonku ngenteni lewung ing atiku antuk jambi muga ati sawiji anadyan abot tak lakoni. Ya nanti setelah ini satu lagi untuk penutup ya Dek, mengingat sebentar lagi waktu sembahyang maghrib ya. Kulon kali tengah-tengah ana uwake etan gemati kulon gemati Dek yen ditimbang padha abote ayo Dek kijing miring ngetan bali ngulon apa setyane kalakon kata ireng ambiya ireng sandar jinjet kacamoto aku seneng ya seneng ra duwe ra dadi ngopo mas cing miring ayo mas kicing miring jare kapok anjuk mana kijing miring wasopati bumbu santen menawi lepat nyuwun ngapunten matur suwun pantun nggih luar biasa.